Iki lor klasik wis merapat lagi wayahe parkir kok diangkatke jam 09.00 kuwi jam 54 angkatane lumayan. 10 menitan. Klasik 7572, body klasik, eksistensine body klasik ya, Lur. Mantep banget. Sak durunge mangkat iki krune sing bertugas iki. Bapak Ronaldo iki jangan lupa di-follow TikTok-e apa jenenge, Mas? Ronaldo 93 ya? Ronaldo. Ronaldo tok. Masa follower-e wis pira TikTok-e, Mas? Follower-e pira? Akeh banget followers yang jelas, luar biasa, mantap. Mamas Ronaldo, halo Pak, sehat selalu, oke. Apa itu? Mulane? Itu likur? Tuh, ram laku Semarang lagi. Tapi kadang laku Semarang. Berarti nara Semarang laku iki. Elo, ceklane loro ya. 7807, ya, bener ya. Karo 7572. Makasih ya, Mas Ronaldo. Artisnya SR kelingan zaman ngumbah pelek ya. Cikor, cikor. Saya ini tambah membahana. Saya kernetnya Mas Yanto lagi, luar biasa. Gue tak masuk. Pesen kopi sih, nih gue mae ternyata. Ambune kok enak, kopi apa mak ini mak? Enak ambune. Oh kapal api. Bisa turu aku sih. Oh sedikit enggak? Oke. Nanti kita lihat belakangnya dulu lur. Tujuh. Sing digawe kaos iki apa kae? Sing iki pre-order bis apa kaosmu kan? Ora. Ora iki to. Ambek iki to. Kan eh? Ya. Kok ora pede ngono to? Ora pede. Ya nonton burine sik ya. Sip. Aku nonton burine sik lur. Mumpung ketemu. Soalnya aku jarang-jarang iki ternyata ngarepe ana tulisannya lur. Tinta stiker. Wah, aku lagi ngerti ana tulisan iki ya mantep. Tinta stiker leker body klasik tapi tetap mempesona soalnya apa? Isi ada apa ini jenis? Variasi ini yang ngarep ya isi ada aksesoris kayak boneka jadi tetap tetap kayak oke apa mana pesona wiper gantungnya waduh rano obate wiper gantungnya luar biasa pesonanya wah jen cara-caranya cah wedok no seksi loh menurutku kayak wongnya Agus ya Agus yang ngarep toh tak ngerti aku mau Agus ngarep. Yuk nonton burine sik 7572 guys. Body klasik tapi tetap mempesona. Sementara iki urung enek poine. Aduh, aduh. Kaget Agus. Agus kaget. Gus guyu sik, Gus. Ngene-ngene sik, aku nek ndelok videomu ngene-ngene terus lho. Endi? Aku dudu Ronaldo kae. Ronaldo gendeng. Ronaldo gendeng. Jare mbiyen kancamu nang tentrem ya? Iya. Mantep, berarti ini kembali bersatu lagi. Masuk SR rasa tentrem tenan iki, alhamdulillah. Monggo, Pak. Bagi berangkat niki. Ini yang ini. Ini langsung berangkat. Akhirnya poin 2. Ya, monggo, Pak. Poin, alhamdulillah. Dengan julukan kardus balap iki ketok nang burine ya, KPT tulisannya kardus balap dengan plat nomor 7572 kru mahasiswa ya. Loh. Tekan 2026 ya sesuai plat nomor isi ana telung tahunan neh. Deloken to. Kenal pote lu kenapa balap wah elok tenan. Leker. Always the best point terus. Nadian body lawas point terus-terusan luar biasa Yanto ki ya. Klasik pesona klasik body klasik. Ana tulisane kardus balap elok banget pancen. Ora salah aku nge-vlog bis iki ya. Sona kardus balap. Ah, urung sempet delok interiore. Interior dari dalam sekilas bae koyo ngene lur. Wah, mantep juga. Tetep elegan, rapi, bersih ya. Nadian bodine lawas. Ana rumbai-rumbaine menambah anu ya, kemeriahan bis iki. Mantep banget. Warnane emas. Wah, leker. Slempange khasnya. Wah. Boys lur. Iki guys aku mau takon karo Ronaldo jarene nganggo jame 09.00. Jame 09.00 kuwi nek ora kleru angkatane 11.54 menit, saiki 11.50 menit. Dadi sono 4 menit ngenteni pembudalane motor iki. Si klasik body lawas tapi mempesona apa meneh wiper gantunge sing ora eneng obate ya. Soale satu-satunya sing isih eksis mlaku Jogja dengan body klasik ya lagi iki tok. Durung enek liyane meneh. Yo. Dino iki nganggo jame 09.00. Jame wah-wah ya, sok-sok jam 12, sok setengah siji iki pasukan Agra budal iki.
Habis tergacor. Dadah. Pasukan Agra budal bareng-bareng. Mantap. Wuhui, mantap, tambah awan tambah rame bis yang lewat ya. Ono sing Jakartanan kaya iki, Jabodetabek. Harus Sumateranan iki ono iki Sumateranan. Putra remaja. Tapi tujuan ngendi ora ono, ora ngerti ya. Karena tulisane soalnya. Mantap, nang sebelah kono ono juga tujuan Surabaya, Situbondo, Banyuwangi. Akas Casper, Akas Mila Sejahtera. Mila Sejahtera Casper tujuan Banyuwangi via Situbondo Probolinggo. Nek sing kae Akas yo ono, kae Akas tujuan Banyuwangi via Jember ya. Mantap banget. Suasana awan, tambah akeh bis, tapi tambah panas. Tapi aku tetap semangat. Soalnya dina iki ana sing marake semangat ya iki si Bodi Lawas wae pergantung ya. 7572 tambah sensasional. Aslinya jamnya gonta-ganti terus apa piye, Mas? Jamnya juga iki jam 12.30 to. Mas jan. Kok iki nganggo 09.00 kenapa apa? Bakari mau stay. Oh gitu. Siap. Makasih ya. Sensasional Agus Tato termasuk driver baru tapi langsung nyetel, langsung duwe popularitas, langsung meningkat popularitasnya ke artisane mergo nggawa iki. Kawite nggawa iki langsung melejit popularitasnya, luar biasa. Jadi Bodi Lawas ora menggo anu ya. Malah iso ngangkat popularitas Bodi Lawas ya, luar biasa. Moga-moga eksistensinya tetap terus nang SR waktu sampai didol, bos, ya, ben eksis. Lah, ketawa budal lur. Oh, awas. Ana 26. Lho, ki piye iki? Lho, rapete. Super rapet. Kakean bis iki ya. Kakean bis iki dinone iki. Wah, pesona Bodi Klasik guys, luar biasa, mempesona tenan iki. Ini pawangnya. Apa? Sewa. Ayo, adoh banget nang kono. Ayo kita susul. Ya, ya aku ndisiki kanca-kanca. Ronaldo. Dadah. Mantap. Duet teman ditentrem ya. Wes. Mantap. Ronaldo masih rendah hati loh. Apik banget iki. Hati-hati ya, Gus. Mas Agus iki. Jadi terkenal, sansaya terkenal gowo iki. Hati-hati ya, Gus. Anu ya, duh, pasik. Pesona Bodi Klasik. Makin mempesona lho. Elok tenan. Tetap mempesona Bodi Klasik, guys. Take off. Detik-detik budale sang artis Bodi Klasik. Wih, elok tenan. Hihir. Lumayan penumpangnya mau nemeng limo ya nek kena 26 barang si Arif menceng nih 26. Ya nengke ya Bodi Klasik sangat mempesona. Akeh bisa soalnya ki dino ki dino apa ki kok akeh men montore. Kami Jaya dan Pasar. Iki si Arif menceng. Memangnya leren. Lerennya sedikit banget iki. Yang teko leren terus mangkat nih paling. Itu biasanya setengah sijinan. Luar biasa. Oh, Naryanto Don Juan Jabodetabek kan iki. Entar endi. Dadah. Don Juan Mercy 1530 Naryanto. Leker hor.
rame bisa nih ya awan ini. Efisiensi angkatan jam 12 Cilacap. Eh, suara ketemu eh. Sehat? Oke. Okay. Yo, hati-hati, Bro. Ayo, Ro. Kena taro kae. Nang ngopi sik. Kopiku wis digawe kekit mau ya. Terus aku ombe mae maneman.